Ana wong ngaku anak sing diakuke terus cilik disepitaken, disekolahaken, dibojokaken, ditukokna montor, ditukokna emas. Begitu sukses tunggal-tunggalane karo keponakane pada celut-celut ya wajar. Pada celut-celut kepenginan iri ya wajar. Pada kemelecer ya wajar. Pada sentimen ya wajar. Pada dolopen ya wajar. Pada celut-celut ndelengaken hartane sugih terus dinaken karo sing ngaku anak ya wajar. Dheweke ki nek provokatore kok berhasil ya tek anggap jempolan, tek anggap gagah termasuk apik. Dheweke golek dadi provokatore, golek dadi dalan setane, dalan nerakane dheweke ki berhasil. Ki tek akuni jempolan. Dheweke golek dadi provokator gawe dalan neraka jahaname berhasil. Kuwi tek anggap jempolan. Berarti dheweke golek dadi setan ki berhasil. Golek dadi provokator, golek dadi setan neraka jahaname berhasil. Tek anggap jempolan apik. Ya wong sing diaku besugi, sing diaku kaya raya, terus sing ngaku dinai duit ya kepenginan sedulure keponakane celut-celut ya wajar lumrah, tak maklumi. Dalan neraka jahaname dheweke berhasil golek dadi provokator, golek manas-manasi. Ning sing dadi anak sing diakuni ya dongen uteke aja nang dengkul. Dongen mikir rumangsa bahwa dheweke ki diaku kayak kuwi lho. Dek uteke ki dienggo aja nang dengkul. Lah wong dek utek ora dienggo ki keprimen? Ya wong rumangsa mangan, rumangsa nglakoni, rumangsa disepitaken, rumangsa dibojokaken kok menerima provokator kok pasah kan pada bae orang ngutek